Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrih wa miqdarih al-azim. Amma ba'd. Hadarat al-mukhtaramin wal-mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Rohim, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cathung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai, wonten ing tlatah Silangit Wanadri, ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos taklim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang tahat kinormatan. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Wahyu selaku anggota DPR Provinsi Jawa Tengah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Edi Purwanto selaku anggota DPRD Kabupaten Banjarnegara, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng Bapak Haji Bambang Suparno, ugi selaku anggota DPRD, ugi sekretaris DPRD Kabupaten Banjarnegara, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Bawang, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Bawang atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Bawang, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil atau yang mewakili saking Koramil Kecamatan Bawang beserta Babinsa Babinkamtibmas ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangemban ing praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Wanadri. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Basuki selaku kepala desa Wanadri beserta ketua tim penggerak PKK desa Wanadri beserta perangkatnya Bapak Sedes, Bapak Kedus, Bapak Ketua Kemri, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing Wanadri mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara, panjenenganipun Bapak Abdul Wais, mangan pepaya dicampur tomat, lauknya ikan lele. Memang panitia tansah semangat tapi pidatonya sangat bertele-tele. Kalau nunggu temeriki jangan sangat ibu, karena kalau duki temeriki gasik jam 9 kurang seperempat sampun duki meriki, karena saya dijanjikan naik jam 9. Ternyata memang Wanadri tebih, dados memang kalau persiapan perjalanan jauh naik jam 9 biasanya kalau mandape jam 11. Dados nek dinaikkan setengah 10 kalau nggih naik jam 11, dinaikkan jam 10 kalau naik jam 10 yo mudune jam 11, naik jam setengah 11 tetap turun jam 11. Kula harus gadah pakem karena harus disiplin. Menawi mboten disiplin ngaten niku awake kula sing rusak. Pagi mangke niki kula saking sekolah merto Wonosobo, badhe dhuwur mangke niki wonten kretek Wonosobo, dalune wonten mriki. Nyenjang pagi wonten wadhas lintang, sore nggih wonten wadhas lintang. Malamnya langsung wonten ing Blitar nggih Pak laris manis Tanjung Kimpul. Ya alhamdulillah beginilah resikne dadi wong ayu. Nek mboten disiplin ya ora payu kula. Dados nuwun sewu sanget niki sampun jam sedasa kirang seperempat, dados nggih panitia harus tahu sendiri, apalagi kepala ketua panitia sampun tindak tenggene kubu kula lebih dari 2 kali. Berarti sangat paham dengan model prinsip baik kula. Matur nuwun sanget ketua panitia dan seluruh panitia penyelenggara wonten ing dukuh Silangit. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat kepanitiaannya
yang telah menyiapkan segala sesuatunya. Mudah-mudahan sedoyo rencang-rencang panitia warga silangit ditetepakan imane, ditetepakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi zuriyah solih-solihah. Semoga semoga dumateng warga masyarakat silangit datosaken berkah dunia akhiratipun. Allahumma wabila khus dumateng sedaya keluarga besar Tanfidzia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Wanatri ugi pimpinan Muhammadiyah Wanatri ingkang tansah kula muliaken. Wabila khus dumateng Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja Remaja Masjid Musola wonten Wanatri ingkang kula banggaken. Wabila khus dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Jamaah kosida ingkang tansah kula hormati, sedaya tamu undangan ingkang tesi berdiri jumeneng adeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggah gleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi hiroh semangat ibadah. Allahumma sedaya rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing cokot-cokot cepet payu rabi, sing duda randai galulih ganti, sing tua-tua moga-moga cepet cepet entuk rezeki enggal lunga kaji. Allahumma para bapak haji ibu hajah, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu ala nabi Muhammad, sallu ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawuhaken ikhris ala ma yang fauka wasta'in billah wala ta'jis. Dados menungso semangat gayuh barang sing manfaat, wasta'in billah nek ono masalah jaluk pitulungan kalian Allah azza wa jalla. Jur kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jis, ojo males, ojo mbeler, ojo keset, ojo sungkanan. Maka hari ini warga masyarakat wonten ing silangit membuktikan keguyup rukunannya dan membuktikan kecintaannya dumateng kanjeng Nabi. Sepindah malih tepuk tangan dulu dong buat panitia yang telah berjuang luar biasa. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Niki keadaane teng pucuk gunung. Dados kadaane mandan artis jenengan nggih padha sedakep kabeh, Pak. Ngagem jaket, ngagem sarung. Ngene rideng rimek niki luar biasa. Dados kula niki wonge ora tegan, Pak. Mergo jenengan sawu katisen dados ngajine mboten usah mawi dangu-dangu. Sekedap, sekedap. Kenging jenengan protes anu melu mbayari apa ora? Melurunan? Sami melurunan? Ya Allah. Dados niki judule kula kiai urunan. Melas elok temen ya muga-muga sing gawa barokah Allahumma. Berhubung sing rawuh niki kata malah niki sami jumeneng pating cerongok banget. Jujur mawon nggih Pak nggih. Kula dugi wonten ing silangit nyombatin ke ngaji nang silangit ya Allah. Ke wong angger ndonga cepet kabul Bu. Salwis perek banget karo Gusti Allah. Ya nang langit Bu. Muling donga ki cepet gampang kabul. Mulane aku lagi mbatin maning deleng kanan deleng alas. Mlebet teng wana drim mriki maring sing langit deleng sebelah kiri pinestra. Nyong mbatin maning ki. Nyong ngaji nang silangit ki ana sing rawuh apa ora? Nyong nang kana payu apa ora nyong mbatin ki iki Bu. Lah bareng tekan kene lapangan silangit masyaallah piyayi sak menteng kate ki menungsa kabeh. Temenan saestu niki piyayi menungso asli lah nek aslinya masih bingung maning lah kanan kiri alas kapi ngapunten ki metune pada sekang ngendi kang bolongan lek sing bolongan kepriwe nyong ora ngerti wujude ke Pak. Dados masyaallah mulane kula nderek seneng nderek bingah sinoso niki adalah daerah Wanatri paling ujung paling pucuk paling tinggi tapi masyaallah semangatnya luar biasa. Dados ngajine badhe sing sekedap napa sing dangu niki Pak? Dangu. Sebentar apa lama? Sedela napa suwe? Ukurane suwe teng silangit niku pinten jam? Ya sing manusiawi dume mbayar ya sekepenake dhewe kaya kowe
Mungga kula jam sedoso kirang seperempat. Berarti mandape jam pinten? Jam pira? Jam siji? Jam siji subuh? Mangas temen kok. Munggae jam 10 kurang seperempat, mudune jam siji. Berarti ngajine telung jam. Ya Allah, sik nyontek golet pembelaan iki. Ngapunten Mbah Yai, Pak Kiai. Wonten ing tlatah Wanadri saderenge dalem napa wonten mubaligh mubalighah ceramah sampai 3 jam wonten Kiai. Ora usah dadi tukang kompor sampean. Pak Kiai nembe senyum tok niku pun jujur. Pak Lurah sing pundi Pak Lurah niki? Ingkang pundi? Oh, ingkang ngagem caket coklat. Nggih, menika Pak Kepala Desa, alhamdulillah matur Mbah Nun sanget, Mbak Panitia. Nggih, niki kadose wong silangi terang dibagi. Nganggo piring. Alhamdulillah siji loro telu papat beningan kabeh. Alhamdulillah niki insyaallah 4 botol niki tanda berkah lan sugih warga silangi. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa lah. Bener ya wong langit kan duwe baki ya Bu ya. Ya tang, dalem-dalem. Oh iya iya ya wis arek ngene kene mangsul anu nang petengan Pak dados mboten kemenangan iki. Alhamdulillah iki tekan apa tadi kan. Oh iya lurah e. Anu Pak Lurah nuwun sewu nyun pitrang wonten ing tlatah Kwanadri wonten Kiai ceramah sampai 3 jam wonten Pak Lurah. Subhanallah, senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Niki senyuman belani wargane. Dijawab onten ketara ngapusi mumpuni. Dijawab boten kuatirnya sukora dipilih maning. Onten tenggene Wanadri silangit meriki Kiai ceramah 3 jam onten Bu. Onten Kiai sinten? Siapa? Nyong mumpuni ceramah 3 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Cinta kali Kanjeng Nabi niku enggak pandang waktu, enggak pandang hari. Rabiul Awal kula panjenengan memperingati Maulidur Rasul niku bukan hanya cintane tenggene bulan Rabiul Awal. Tapi karena memang kula panjenengan sedaya memperingati Maulidur Rasul tenggene bulan Rabiul Awal. Karena memang Rabiul Awal niku bulan ingkang mulya. Kenapa Rabiul Awal dipun wastani bulan sing mulya? Bukan karena bulan yang mulya, tapi ternyata karena Kanjeng Nabi ingkang minulya, ingkang wiyosan daleme tenggene bulan Rabiul Awal. Sebab Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan, bulan sing paling mulya niku bulan Ramadan. Harusnya secara logika Kanjeng Nabi dilahirkan teng sasi Ramadan karena bulan Ramadan bulan sing mulya. Tapi Rabiul Awal menika diwastani bulan mulya bukan karena bulannya yang mulya, tapi karena Kanjeng Nabi anggenipun wiyosan dalem teng bulan Rabiul Awal, sehingga lantaran Kanjeng Nabi anggenipun wiyosan dalem teng Rabiul Awal, katutlah Rabiul Awal dados bulan sing mulya. Kanjeng Nabi piantun ingkang pinunjul kekasihipun Gusti Allah, bahkan pemimpin umat manungsa paling adil sak ngalam jagat raya. Saking adile Kanjeng Nabi sampai-sampai tenggene kitab I'anatut Thalibin juz 2 Kanjeng Nabi ndawakan bahwa afdolul mukasabi azuraatu, sautama-utamane penggawean adalah seorang petani. Padahal Kanjeng Nabi saudagar. Padahal Kanjeng Nabi pedagang, harusnya Kanjeng Nabi ndamel hadis ngiloni mbelani karo pegaweane piyambak. Rikala alit Kanjeng Nabi adalah seorang pengembala kambing, derek mbah, bareng derek paman dados saudagar, dados pedagang. Harusnya Kanjeng Nabi ndamel hadis bahwa pekerjaan yang paling utama adalah seorang pedagang. Tapi nyatane Kanjeng Nabi adalah kekasihipun Gusti Allah ingkang maksum, bersih saking dosa, adilnya begitu luar biasa, sehingga Kanjeng Nabi anggenipun dados pedagang diniatkan dalam rangka mendistribusikan hasil dari pertanian. Maka anggenipun dawuh dijelasaken teng kitab I'anatut Thalibin, afdolul mukasabi azuraatu, sautama-utamanya pekerjaan adalah seorang petani. Yang kedua pedagang, yang ketiga adalah dados buruh.
kuli utawi tukang ahli profesi, dan justru si nomor sekawan paling mentok paling akhir adalah menjadi pejabat negara, pelayan pemerintah, justru nomor papat. Petani nomor siji, presiden nomor papa, petani nomor siji, gubernur nomor papa, petani nomor siji, bupati nomor papat, petani nomor siji, DPR nomor, petani nomor, lurah nomor, lurah nomor, petani nomor, keren apa keren, mantep apa mantep. Tapi sekeren-kerennya menjadi seorang petani, nyatanya anak-anak kita zaman sekarang ini ndak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Onten sing mangsuli jarene yor sikile. Bisane anak-anak kita, Pak, mboten kersa dados petani karena sepindah anak kita lahir di zaman IT, Pak. Zaman teknologi canggih, kepingin lungguh teng kursi mboten ngagem otot tapi pakainya kecanggihan otak, maka mboten kersa ngedalaken keringete tapi akeh hasile. Niki jamane, Bu. Yo kita harus bisa menerima. Tapi anak-anak kita enggak mau jadi petani karena memang jadi petani ora kasa. Jadi petani re. Jadi petani re. Harus punya skill mengolah tanah. Ngrumat tanduran enggak mudah. Golet pupuknya susah. Bareng panen malah didol kadang-kadang payune. Pertanyaannya, di mana peran pemerintah? Men sekalian suara urusan karo amplop nyong mah. Sale wau ketepanikan iku bangga sangat para DPR-DPR pejabat-pejabat pada rawu. Ya sekalian nyong. Loh, tenang saja kula ceramah mboten ngake nafsu kok. Kalau ceramah niki nganggo dasar wong niku kitab-kitab yang ana tutolipin arep dibantu yang ngono. Maaf nun sewu. Kenapa Kanjeng Nabi mbelani petani? Karena ternyata senandur-nandure petani ndadekna sedekah. Kula ulang, senandur-nandure petani ndadekna sedekah. Nandur pari digrumut wereng, berarti petani sedekah karo wereng. Nandur bolet dipangan tikus, berarti petani sedekah karo. Nandur jagung dipangan manuk, berarti petani sedekah karo. Keren apa keren? Ora usah takon sabar karo petani. Petani yo ahline sabar. Betul. Laras. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bahwa ternyata titel jabatan derajat tertinggi di dunia ini adalah mangan. Mah. Mah. Nyaman dan karo direwangi, Bu. Ustaz Bela ini ora gelem rewangi. Menyatakan buri kana. Assalamualaikum. Yang belakang halo. Masih sadar? Alhamdulillah keduman snack napa mboten? Padahal keduman snack. Ya Allah. Mendikane Pak Ketua Panitia nunggu mumpuni nganti rong tahun patang bulan. Berarti kan kami tanggani meteng babaran nganti meteng maning. Masih nggak ada keduman senek, mulanya mangkatnya sing kasik. Sing ora keduman senek, tetap rezekine sing baroka. Kula makili Ketua Panitia, makili Pak Kepala Desa Wanadri, nyun pangapunten, nai panjenan raut temeriki duduk praktis, pokoknya ngelemprak sikiliatis. Ora keduman senek yo ngapunten menawi Pak Ketua Panitia lan Kepala Desa Wanadri gawe senek nganti 12.750 setengah. Ya mlas lurah iku dadol bengkok disit kok. Bu. Bu. Ngendikane Sayyidina Umar bahwa ternyata titel jabatan tertinggi nang dunya ki mangan. Mah. Mah. Ora mangan ya lemes, Bu. Pak Presiden gak ndahar lemes. Pak Dan Ramil, Pak Tentara, Pak Babinsa, seragame ganteng. Seragame.
Seganteng-gantengnya seragam tentara gak dahar, lemes. Pak DPR gak dahar, gak bisa hamil 8 bulan setengah. Ya Allah Pak DPR, Masya Allah lagi hamil 8 bulan setengah, ya Allah. Ngapunten nggih Pak DPR, tak wahyu. Nggih sing gambare sering teng pojok-pojok niku ya Allah. Nambe sumerep niki kula Masya Allah. Matur nuwun sangat Pak DPR, Pak Wahyu. Ajeng wonten Bapak Kyai Haji Bambang Suparno. Nggih hadir ugi nggih. Nggih matur nuwun sangat Bapak Edi Purwanto rawuh ugi. Mboten matur nuwun sangat kersa nderek hadir wonten ing Silangit. Tanggane Silangit niku Silamuk Pak. Matur nuwun sangat Pak DPR. Niki harus diperkenalkan kali Pak DPR, Pak DPR. Soale nopo? Kadang-kadang DPR niku rawuh nang pengajian pas lagi pemilu tok. Maaf ya Pak DPR. Alhamdulillah germurun ya mantan mending. Ya urun-urun ora ketang akeh. Mantan tenggun matur nuwun nggih Pak DPR. Anu lanjut niki nggih. Lanjut nggih. Pak DPR enggak dahar, yo enggak lemes, Bu. Mumpuni ora mangan, ora bisa ceramah kromorot-morot iki. Ternyata sedoif itu kita dados menungsa. Saya ulang. Sedoif itu kita nggone dadi menungsa. Lemah banget. Ora mangan beletoy. Padahal orang Indonesia punya prinsip, punya semboyan, kalau belum makan nasi namanya belum mah madyang. Pak Presiden daharnya nasi. Nasi saking pantun saking gabah. Sinandur gabah sinten? Sinandur pari sinten? Petani berarti presiden pun disodakui nang petani. Kepruk tangan dulu dong. Segede tuan dah tadi perintah kan kepruk mana? Ternyata Pak di negara-negara maju justru antara sayur dan daging niku mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Australia antara daging dan sayur mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Jepang antara sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Kalau diundang pengajian sampai Taiwan merasa takut nanggu bahasa apa? Sie ni hao ma mahau ni. Oh, diundang teng Taiwan pengajian teng mereka. Kami disuguhkan di restoran halal, tetap antara daging dan sayur mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Karena ternyata teng negara-negara maju sudah punya konsep memakmurkan petani, negarane pun derek makmur. Maka kemarin di Washington DC Amerika Serikat, para petani niku podo demo teng pemerintah. Apa kata petani di Washington DC? Antuk yang ngendikan November's not a country. Ini bahasa Cilacap asli. Ini langka, lamuk kene. November, kalau nggak ada petani, not a country, maka tidak mungkin terjadi terbentuknya satu negara. Maka ternyata kula panjenengan sedoyo kene dados petani, ora usah cilik ngati. Memang pemerintah selama ini banyak solusi-solusi untuk kemakmuran dari petani. Contoh, damel irigasi. Nek tenggen kula Cilacap, Bu, ada ngonten mais di kepenakna tapi dicurangi. Dan bikin curang pula. Contoh Pak, kami teng Cilacap niku pernah dados juara lumbung padi nasional. Karena memang mutlak tenggene Cilacap niku nek panen satu tahun tiga kali niku padi sedanten Pak. Lah ternyata pemerintah paring pirsa tanah niku jangan dipaksa untuk satu tahun produksi padi semua, harus dipun sepasi ngangge palawijan Pak. Mpun dipun paringi bibitnya Pak, supaya dua kali panen padi, satu kalinya panen palawijan. Tapi ternyata wis diparingi bibit kacang ijo, diparingi bibit kedele, didol sekalian. Karena kepingine dalam satu tahun produksi neneku ya semua dados padi betul-betul menghasilkan. Sajane pemerintah niate sae, cuma kurang sosialisasi teng masyarakat. Niate jane sae. Damel kelompok tani, wonten damel irigasi. Kurang sosialisasinya, banyak pemerintah kurang paham dengan masyarakat petani. Niate arep ngepenakna petani, arep tuku pupuk ben dadak nganggo kartu tani.
mangko disit kin jenana aja keprok asal keprok. Wis gedhe ora ngerti telenggong borangan iki. Namanya kartu tani menika adalah dipun dadosaken supaya dari pemerintah membandingkan antara pupuk yang bersubsidi dan mana pupuk yang tidak. Yang bersubsidi niku nggih jenengan nun sewu pak ngapunten petani-petani sing kurang mampu. Cuma terkadang pemerintah kelalen maning. Petani kuwi rata-rata wong kluthuk. Betul, Pak? Arep jalakna traktor, tuku solar kudu nganggo barcode aplikasi. Jenenge wong tebar ngerti aplikasi panganan apa? Betul, Pak. Langkene iki kurang sosialisasinya di situ. Dumesan iki nganggone HP, mesti nganggo HP nu putune. Dikirane bae pinter sing dadi petani ben bae. Maka kenapa kok petani niki bener-bener dipun junjung betul-betul oleh Kanjeng Nabi? Sebab senandur-nandure petani niku marakna sedekah. Senandur-nandure petani adalah nambahi iman takwa. Sabare petani niku luar biasa. Wis modale akeh. Betul. Nek betul tapi karo mandan pengkeresan betul. Mbok jare sapa niki karena Pak Wahyu jarang tindak meriki, Pak Haji Bambang juga mungkin jarang tindak meriki, tindake pas lagi kumpule masa mandan akeh dos niki. Mangke sak kondure pengawasan mboten langsung kondur, mbok pilih cari solusi sareng-sareng ke masyarakat apa lan harus bagaimana teng zaman susah yang ekonomi begitu ketatnya luar biasa. Betul. Leres. Mulane Bu kula paringi pirsa. Kadang-kadang ana wong lanang bapak-bapak kepala rumah tangganya tater motor nanging orang ngerti lungane tujuan maring ngendi. Ora arep udut-udut nang pinggir dalan nang pinggir alas karo klepas, klepus. Usaha apa maning iki ya ceklik iki kok. Apa arep masang slot bae apa piye? Na'udzubillahi min. Mulane maaf ya Bu ya. Rata-rata wong gemblung, we wong lanang. Sinang petengan ora terima. Deneng. Ciri khas banget ya wong apak bahasane Indo. Deneng. Rata-rata wong gemblung niku lanang. Bapak ki ora rasa tersinggah darwara siki. Nuwun sewu sanget. Rata-rata kan ora kabeh. Halo. Halo. Rata-rata ku ora kabeh, Pak. Contoh dari 100% wong kentir 20% wadon sing 80% kuwi lanang. Kenapa wong lanang gampang terjangkit stres, gampang depresi? Karena enggak ada tempat curhat, Ibu. Arepan cerita masalah ekonomi karo tanggane melati kawusi. Arep utang karo tanggane ora dipercaya. Cerita karo sing wadon malah diseneni. Mulane rata-rata wong kentir lanang. Istri mah apa lagi ya? Atau burung terima? Karena wong lanang niki mboten nonton tempat curhat, Ibu. Kurang ekspresif lah, gerwong wadon kan pinter meluapkan emosi. Mulane kenang apa nikilah dipun angkat derajate wong lanang, tiang kakung niku otoritas nyepeng talak niku wong lanang. Halo. Halo. Otoritas talak niku dipegang suami. Sebab napa Allah menganugerahkan kepada seorang laki-laki 86% mikirnya wong lanang niku nganggo logika. Dadi wong lanang rata-rata jengkel meneng. Rata-rata wong jengkel diam. Dadi nek ana wong lanang jengkel kok cerewet, itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Lanang temenan apa ora? Lanang kok cerewet lambene lemes. Wong lanang rata-rata jengkel mesti meneng, kanane pengtalak Ibu. Nek nganti kok wong lanang kakean ngecomprang, gampang nalak sing wadon karena nyepeng talak. Lah wong wadon mboten nyepeng talak karena apa? Allah
Allah menganugerahkan secara psikis wong wadon 86% mikirnya pakai rasa, emosionalnya tinggi. Ini wong wadon nek jengkel kan kayak kenal pot bocor. Apa beti sampai kena? Karena dari 100% badan perempuan 10%-nya tulang, 10%-nya lagi daging, dan 80%-nya lagi adalah amarah yang meluap-luap. Jadi kalau istrinya lagi marah, suaminya saja bingung membedakan mana istri sendiri dan mana harimau Sumatera. Mulane wong wadon ora nyepeng talak ya kowe. Soalnya anggere wong wadon nyepeng talak bahaya lagi ora nyekel talak kowe. Lagi debat patu kalah debat mesti njaluke cerai pegat bikin nyung pegat nyung ki pak. Kowe ora nyekel talak. Kalah debat be njaluke cerai pegat nyung ki pak. Mesti lanang emosi wis nyekel piring. Wis syukur alhamdulillah sing wadon ora ditabok. Lu sing lanang nyekel piring kok sing wadon nantang pateni penyung pateni nyung ge. Wis syukur alhamdulillah piring ora dibanting. Kan kudune sing lanang jengkel didem-demi aja malah nantang-nantang busung-busung ada pateni sekel nyung pateni nyung ge. Mulane wong wadon ora nyekel talak. Soale tanggung jawabe wong lanang lebih gede. Wong lanang niku metu sekang omah nyambut gawe mbuh kowe dadi petani, dadi pedagang, dadi pejabat, dadi kepala desa, dadi tukang rongsok ibaratnya. Wong lanang metu sekang omah gonggolet maisah kerja nyambut gawe rijalun kamilun, berwibawa, berkarisma, penuh rasa tanggung jawab. Aja melehoi kaya bandeng presto. Wong lanang plompong plompong kedodor kedodor lemborok lembur petelesan kotor. Wong lanang ngarep-arep BLT karo PKH tok. Rijalun kamilun, berwibawa, ganteng, penuh rasa tanggung jawab. Soale wong lanang metu sekang omah kon ganteng berwibawa tapi mengko kondur suarang suami dari kantor kantor Kuala Lumpur. Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur tekan ngomah ketemu anak bojo katiflin kata Nabi. Saya ulang katiflin kata Nabi bagaikan anak kecil yang bermanja dengan ibunya sing lemah lembut. Acak walik anggar nang japok bakul kopi tapi kalau di rumah galak sama istri sendiri ana ulanang kene kowe ana ulanang kene kowe mangkat pengi mangkat sing kaya ngapa bentukane mulane wong lanang niku nun sewu dipun paringi anugerah luar biasa saking ngarsane Gusti Allah. Nyambut gawe hari ini susahnya luar biasa, maka sudah semestinya kita balik ke Arba'un Nawawi. I'mali dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa a'mali akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Nyambut gawe lah jenengan kaya dene arep urip salawase tapi ngibadah sampean kaya dene arep mati ngesuk. Mula kena pepetani dibelani banget kali Kanjeng Nabi karena pertama senandur-nandure petani ndadosaken soda soda sodako. Yang kedua senandur-nandure petani dibelani teng Kanjeng Nabi senandur-nandure petani karena nambah iman takwa kali Gusti Allah. Nyatane bareng nandur lombok nang pekarangan terus kipasan caping petani mikir karo ngucap ya Allah pancen jenengan niku zat ingkang maha adil do Gusti kula pancen sing nandur lombok kula sing nyirami nggih kula sing lemoni nggih kula tapi wingi niki lombok warnane ijo kok saiki malik abang ki sing ngecet capa nek dudu jenengan do Gusti nggih mboten kuwawa kula ngecet lombok. Berarti bener-bener sepenguripan menungsa makhluk nang alam dunia niki kabeh mergo rahmate Pak.
panjenengan. Niki sing dimaksud senandur-nandure petani niku marakna sodako. Senandur-nandure petani marakna iman takwa kali Gusti Allah. Dadi anggrana petani ora salat itu perlu dipertanyakan gone dadi petani. Alasan bener salat nang alas sembarangan. Ya salat nang alas alasan ye. Ora apa-apa jenengan petengan dadi ora pati ketara. Ono pating blowak. Senandur-nandure petani nambah iman takwa karena nopo senandur-nandure petani karo mikir. Niki sing diwastani at-tafakkaru sa'atan khairum min alfiroqatin. Wong gelem mumet mikir sesaat lebih becik ketimbang salat sunnah sewu rakaat. Petani mikir maning iya ya. Nyong kayak menungsa urip cilik nang alam dunya durung ngerti alam semesta. Urung anak tumbuhan anak kewan. Lah, anak cerita kewan kok jenenge tengu. Ibu pirsa ngertos tengu napa mboten? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane merutu. Nanti tengu benang petani dipikir, iya ya. Tengu kewan semena cilike ke urip. Cilacap ngerti tengu. Banjarnegara ya pirsa tengu berarti kan tengune akeh. Langgar tengune akeh berarti kan tengune manak. Nek tengune manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti kan anak tengu lanang anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang anak tengu wadon mungkin anak tengu gelem selingkuh deh. Pikir-pikir maning ya. Lah tengu kan uripe nang kelek. Lah urip nyelempet-nyelempet kuang bekan. Berarti kan nang gerurip mangan. Nek mangan berarti kan direjeki. Ya Allah. Nganti tengu bera keliwatan. Kebagian rejeki saking asane jenengan do Gusti. Ingatasin nang kelek be urip. Lah pemaning nyung kaya-kaya. Tangane mujud, sikile mujud, sirae mujud, biana sirae tukul rambut maning. Gune tukul gonggonan. Langgar sawak badan tukul kabeh malah bingung di menungsan diketek pak. Lera sangat dadot contohnya jenengan. Sira tukul rambut, batuk boten tukul rambut, ngisor batuk tukul rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukul rambut, tapi kelopak mata tukul rambut namanya idep. Ngisor meripat irung boten tukul rambut, ning sasar irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutup boten tukul rambut, ning sasar tutup janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut. Jenenge beda-beda. Tukule gonggonan. Lah, niki nikmat pak. Niki sing diwastani petani niku senandur-nandure nambahi iman takwa berarti bener sing dipun wastani kul huwallahu Allahu As-Samad niku artine ora mawi dijaluki Gusti Allah wis maringi. Tekulang. As-Samad artine ora mawi dijaluki Gusti Allah maringi, Pak. Orang jaluk diparingi rambut nyatane sawak badan tukule binggon-gonan. Berarti kan Gusti Allah betul-betul As-Samad. Bukti nyatane alisnya jenengan pun indah banget. Jumlahnya kali bentuknya turun. Cacal langgar alis. Jumlahnya siji. Ngadeg legejek nang tengah batuk. Kayak makhluk luar angkasa. Ya Allah. Ngisor alis netrane jenengan indah. Anak irengnya anak putih ya non sewu. Cacal langgar meripat putih kabeh. Balik ngaji. Mendelik nang pekarangan bubar kabeh kancane bu. Bisa keyip-keyip kaya kok. Lunyu ora disogi oli keyip-keyip dhewek. Pingune keyip-keyip ora mau diperintah. Ora mau dadak nyeklek saklar. Ora majek ora bayar. Bisa keyip-keyip karepe dhewek. Nikmat apa ora? Nikmat apa ora? Ngisor netrane jenengan ana irung be bervariasi orang jaluk karo Gusti Allah bu mancung bu pesek. Irung pokoke madhep ngisor. Cacal langgar madem dhuwur. Lah musim hutan banjir irunge, Pak. Mulane bolongane kali ya kue. Cacal langgar irung bolongane mung siji sekali pilek mampet cepet mati.
jenengan goning guyu ketinggal layu. Kenapa goning guyu ketinggal layu? Sapa mat lambe dhuwur karo lambe ngisor bentuke turun. Cece langgar ngadek, ya Allah, kayak lawang. Cakake cabang bayi. Ke centik bayi indah banget, Bu. Orang jaluk lima, diwe lima. Befungsinya kidriji beda-beda. Cempol, gue nunjuk na barang sing sae. Cari telunjuk, gue acung-acung barang sing apik. Cari tengah, kon gue pembeda. Cari kanan kiri benar wagu. Cari manis, saki manisnya kon dinggoni ali-ali. Lah, kayak kelingking. Cilik dewek tapi paling gede manfaatnya. Dalam upil piti kenjenengane karep ngendok memeti sing kon niliki kiye langka sing protes asomad ora mami dadak dijaluki Gus dalam pun maringi lah kok ana bae menungsa ra gelem salat ana bae menungsa ra gelem sembayang berarti tandane ngecek karo nikmate Gusti. Ngece niku jenenge wong ngatasik tengu urip nang kelek be urip kok. Masih gane menungsa sing lebih sempurna ketimbang tengu ora gelem sembayang padahal di akal pikiran. Mulane nikilah kenapa kita diajak pengajian dalam rangka Maulidur Rasul kenderek sifatipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kagungan sifat kenabian, kagungan sifat kerasulan. Niki sing boten saged ditiru kula panjenengan sedaya. Tapi walaupun Kanjeng Nabi kagungan sifat Nabi, kagungan sifat Rasul, Kanjeng Nabi kagungan sifat namanya Basyariah. Saya ulang. Walaupun Kanjeng Nabi kagungan sifat kenabian, punya sifat kerasulan, tapi Kanjeng Nabi kagungan sifat Basyariah. Napa niku Basyariah? Basyariah niku sifat kemenungsan, Ibu. Kanjeng Nabi kok non sewu kenging angin, dia tetap merasakan asrep. Kanjeng Nabi kok kehujanan ya tetep ngrasakaken asrep. Kanjeng Nabi kok non sewu nggih kaos ngelih, kaos kados menungsa biasa bersosial dengan masyarakat niki dipun wastani kagungan sifat basyariah. Asal kata dari basar sing artine kulit. Mulane ana pengajian ngundang kiai napa bisyarah. Bisyarah niku artine bebungah. Mulane dadi menungsa sing dadi menungsa ingkang duwe sifat insan ngeniku dadi menungsa sing seutuhnya dadi menungsa ingkang sempurna sing dadi menungsa duwe sifat kemenungsan diajak ngaji ngatur jiwa dandani ati insya anggih alhamdulillah selain Pak DPR Pak Kepala Desa Mbah Kiai menika wonten Forkom Pincampuk nggih saking Kecamatan Bawang nggih Pak Camat rawuh. Oh, Pak Kapolsek, ingkang pun di Pak Kapolsek, soalnya subhanallah Pak Kapolsek, makin niki kalau salah alamat. Meriksani Pak Kapolsek ngagem sarung kebablasan kalau makin niki salah alamat. Di Kapolsek apa pengantin sunat ya Allah. Ngapunten Pak Kapolsek, berarti kalau wingi teng kebun dalam kepangge. Alhamdulillah Pak Kapolsek berarti Pak Ibda, kenapa Pak AKP ini nge? Oh nembe itu insya Allah mangke kondur mereka langsung AKP pak. Insya Allah mangke walaupun sinosata mereka baloknya 2 nanti kondur baloknya langsung 3 pak. Karena kemarin kalau niki nembe belajar saking Pak Kapolsek Bawang. Beliau menika Masya Allah seorang polisi tapi sangat supel kali masyarakat. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Di zaman yang luar biasa hari ini maaf elektabilitas polisi dan TNI ini kurang dimenurun. Kepercayaannya saking masyarakat niki rada turun tapi alhamdulillah hari ini Pak Kapolsek Bawang Pak Ibtu Adi oh Pak Ibtu Edi anje Pak Ibtu Edi alhamdulillah maringi contoh lan teladan kalian sedaya warga masyarakat dados kula wingi kula diwarai sumpahe Pak Polisi sumpahe polisi begini Tri Brata. Kami polisi Indonesia satu berbakti kepada dosa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan yang Maha Esa. Dua menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, anu pengin tahu lanjutannya Pak itu? Undang saya di markas Anda. Pengin pirsa ngundang dewek modal.
Ngapunten nggih Pak Polisi, nek menteng kelek ning tengah giling hati-hati malaikat saben detik mentelengi. Ngapunten Pak Polisi, Pak Babinsa alhamdulillah Pak tentara juga dari hadir. Pak Ndarami lu kira won apa pilih? Ah, dalam. Oh saking Kapolres, alhamdulillah nggih sarungan ugi niki. Masya Allah. Niki mergo kepanggih mumpuni dados sami ngagem sarung matur banun sangat ya Allah. Benar-benar kula nggih hari ini kepincut kali Pak Polisi-polisi ingkang ternyata kalau malam bersarung alhamdulillah. Tapi sakjane menawi ngene iki lah Bu, satu kedinasan niku ataupun organisasi harus ada aturan yang ditaati. Kenapa kok ngagem seragam nek lagi bertugas? Nggih. Nek panjenengan Pak Polisi kok nilang warga yang tidak taat dalam berkendara ngagem sarung, ya malah kur dikepethok ning ning ditilang lilik. Nganu nembe tahlilan nilangi ngono. Ora percaya sing ditilang. Tapi nek ngangge seragam kan lebih mantep. Ngapunten Pak, saking Pak Kanit napa pilih apa saking Polres niki. Oh, saking kabak alhamdulillah alhamdulillah kompol kompol. Alhamdulillah mawar satu guys ubah. Matur manun sangat Pak Kompol derek hadir wonten ing menika majelis. Kompol niku komandan polisi mawar satu. Insyaallah mangke dapat job saking mriki Pak, langsung naik pangkat niki mangke insyaallah. Matur manun sangat Pak Babinsa ugi niki badhe ngaos sampai jam 1 subuh lho Pak. Ikhlas nggih Pak nggih. Soale niki ngenjang belum masih dinas tesi teng kantor juga, tapi alhamdulillah kersonderaken warga masyarakat wonten ing ngene silangit. Tepuk tangan dulu dong buat panitane mantep banget. Dados niki pancing ngontenaken peringatan Maulidur Rasul Pak nunggu sampai 2 tahun 4 bulan. Dados niki sedoyo warga masyarakat ikut berkontribusi sing tenagane, sing materinya, sing urun pikirane. Leres nggih Pak Ketua Panitia? Karena memang dados piyayi menika sesuai dengan ta'limul muta'alim kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun ghamisan fatahlik. Artinya kun dadiyosiro aliman wong sing alim. Sinten orang yang alim, orang yang berilmu dan taat ibadah. Dadi wong alim kok dereng saged, amangka silakan au muta'alliman. Dados setiang ingkang podo seregep ngaos. Soale nopo kula panjenengan sedaya nek durung iso dadi wong alim, berat dados tiang ingkang non sewune wong sing berilmu, maka silakan dadi wong sing seregep ngaji. Urung iso dadi wong alim kon podo seregep ngaos. Karo kiai ora basa. Ulangi. Benar-benar kene ngaji karo wong silangit mari tambah kencot yakin. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Ii sing sepuh aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh. Dadi wong alim durung saged, dadi wong sing remen ngaos dereng saged. Sagete dados wong sing kepripun silakan au mustami'an. Ataupun kulon jenangkin dados mustami pendengar yang baik. Ono musawara urung bisa urun apa-apa ngurungok nabai disit lah. Rasakakan protes. Ono orang urun apa-apa. Urun duit ora. Urun tenaga ora. Dicak musawara dados mustami pendengar yang baik. Durung iso dadi wong alim, durung iso dadi wong ngaji. Seneng mirengaken pengajian. Nyetel YouTube Kiai Sinten silakan monggo Gus Baha monggo Bade Gus Miftah silakan disetel midhangetaken seneng disit enggak masalah sing penting ngrungokna kula panjenengan sedaya atuke dados wong alim dereng saged dados wong sing remen ngaji dereng saged sampai dadi wong sing ngrungokna pun dereng saged mentok dados wong nomor sekawan sinten au muhibban seneng karo wong sing ngaji au muhibban utawine remen karo wong sing alim wong kok jilbaban apik temen ya jilbabe nutup dada dideleng kaya gawe adem pada-pada nyurung jilbaban muga-muga nges dadi ketularan jilbaban kaya kae seneng tok nembe niku entuk berkahing pahala.
dados dadi paling mentok nomor sekawan, remen karo wong sing alim. Tapi jangan sampai dadi wong sing nomor gangsal. Wala takun remisan, aja dadi wong nomor 5. Sinten wong nomor 5 wis dadi wong alim ora? Wong ngaji ya ora, seneng ngrungokna ya ora, malah ngomongnya ala. Ana wong kene kaya kowe. Urun ora, ngrewangi ora, gelem mangkat ngaji ora, nang arep malang kadhak nang mburi nyrimpungi. Ana wong kene kaya kowe. Ana wong kene kaya kowe. Mangkat wonge. Kaya ngapa modelane? Boten, Pak. Insyaallah piyayi mriki ahli ibadah kabeh Allahumma diparingi hidayah Allahumma berkantunya akhirat Allahumma. Nah, mulanya. Saking semangate mulane dadi mulanya. Niki wonten titipan amanah dari panitia niki nih. Dawa banget amanah iki, Bu. Nah, niki karena amanah dari panitia wajib saya sampaikan. Ngapunten Pak DPR, Pak Forkompincam, Bapak Kompol Nuwun Sewu, Pak Kepala Desa, Mbak Kiai sedoyo, niki badhe sampai saya menyampaikan titipan amanah dari panitia. Mumpuni, wede kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen nggih? Kabar baiknya, pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar warga dan masyarakat Dukuh Silangit. Alhamdulillah. Kabar buruknya, untuk ikut merewangi bahasa planet mana tuh, dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Fatihah. Terus niku nonton niku sebelah pun di masjid ukuwe lor kidul wetan kulon. Oh, nyong kan orang ngerti kene ginang langit nyong lor kidul lor mriko nah gelem ngacung astone kemandan nyambut gawe Bu. Iya miki nyong takon masjid sebelah pun di ana sing jawab kene iki tok. Dan ora gelem ngrewangi nyong banget kok. Ngene ngacung ora iki tok. Untungnya ngerti bahasa isyarah. Ngerti berarti nang kana. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Fatihah, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku Bu, cuma kebablasan gone maca. Ngapunten sangat sepina panjang raut mriki silaturahim. Yang kedua adalah kangge pengaosan. Lanun sewu sanget. Badhe dipun ajak nderek sedekah. Kinten-kinten ikhlas mboten. Niki diajak nggih, kula mboten jaluk nggih. Karena meminta jaluk go mangan niku makruh hukume. Jarene sinten? Jarene Syekh Abdul Qadir Al-Jailani teng kitabnya nggih niku kitab Sirul Asror. Meminta-minta hanya untuk makan niku makruh hukume. Tapi walaupun meminta-minta hanya untuk makan makruh hukume, sedekah yang paling baik adalah sedekah go nyambung uripe wong. Anda punya tetangga lansia jompo, duafa. Ternyata umay gubuk reot enggak punya anak, panjenengan sedekah sembako didahar teng kiambeke nggih seminggu. Lah niku sedekah paling sae niku. Sedekah go nyambung uripe wong. Tapi sing jaluk-jaluk meminta-minta hanya untuk makan, makruh hukume. Dados hari ini saya tidak meminta, tapi kulo ngajak. Nek kulo ngajak berarti orang mung perintah-perintah tok nyong melu sodako. Perintah-perintah tok tersiar kabar jadi nyong Ustadz Hajar Koni. Bisa ngajar, bisa ngakoni. Menawi gaji nyong kan beda karo gaji DPR. Anu mumpung anak Pak DPR ge, pemerintah tingkat provinsi. Ngapunten sangat ya anu Pak Wahyu. Ngapunten sangat iki memang privacy Pak. Tapi walaupun privacy nggih, masyarakat harus pirsa dan ngerti. Menawi DPR provinsi niku gaji sebulan berapa ya, Pak? Mbok jeres apa? Anu Pak Wayu sudah berapa periode dados DPR teng provinsi? Oh, baru satu periode. Pantesan kepingin tanduk. Berarti menawi kepingin tanduk, berarti kan gajinya menjanjikan kan, Bu? Ya ora mungkin kan rugi, anu.
DPR ini memang privacy, tapi mbok cerai siapa anak cucu kita, bahkan generasi kita dari desa Wanadri khususnya Silangit badhe ngrasakaken perjuangan Pak Wahyu nun saya utang DPR provinsi. Kalau DPR provinsi niku gaji sebulan berapa? Dari senyumnya niki wis kuwatir Bu ya Allah, nembe takon gaji tok wis pucet. Nggih mboten menapa Pak DPR, nggih kisaran 6 juta ada Pak. Oh nggih onten, berarti bisa mundak ya anak. Kalau DPR provinsi gaji sebulan sekitar 6 juta, tapi kan karo tunjangan-tunjangan. Cuma masyarakatnya sing kadang-kadang ketunjang-tunjang. Ora apa-apalah, disyukuri Pak. Walaupun ngaten anu sangu harta mboten Pak. Alhamdulillah, geng-geng-geng menawi sangu kula badhe ngajak jenengan. Lah tapi jenengan sesuai kemampuan Pak. Dados maringi sodako memang saya, tapi ngendikane Kanjeng Nabi sing mastatotum ngukur kemampuan. Karena yang bisa ngukur kepribadian kita yo diri kita sendiri. Tapi ya mastatotum sing sugih, ukurane wong sugih. Sing pas-pasan ora sama memaksakan kehendak, sing dadi banyak ndoki segede ndok banyak. Sing dadi bebek, ndoki segede ndok bebek. Sing dadi ayam, ndoki segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara ndoke segede ndok manuk dara, sing dadi manuk emprit ndoke segede. Ya iyalah, masa kon emprit ndoke segede ndok banyak, melas nganti dobolen. sesuai kemam, milih arep dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dadi banyak. Mentale Piyai Wanadri, mentale wong sugih. Cita-citane kepingin jadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurannya paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 1.000. Banyak 100 bebek, 50 ayam, 40 manuk darat, 30. Berarti manuk murid pira? Ya jarongnya wupu ya Allah. Ngomongan nunggu gawe masjid. Lagi gelang selengan tinggo kabeh. Alih-alihnya sekeong-keong. Kalung bedawannya tekan wudel. Masa enggak nih sodako nggo masjid 2.000 kan isin karo wudele bu. Tenang, akan dimulai dulu dari saya. Monggo mas, dari IPP NU ataupun remaja masjid nih gateng panggung satu nih. Niki sing maringi sodakan asistennya kulo. Niki walaupun sing maringi sodakan asistennya nyong, tapi kan duitnya nyong. Ini kan bukan jenengan siapa, minta kue ngerti disit. Niki monggo nih gateng panggung, mangke kotak infake muter. Eh, anu dompetnya di rogo disit dompetnya, persiapan. Sing orang gawat dompet utang disit karo sebelah sesuk nek ketemu sarutangi bapak-bapak monggo merogoh sakatok bapaknya kesarungan berarti ora katokan ya. Monggo serogoh-rogoh silakan. Monggo kotakin fakir muter sampun matur mbak nun sanget. Monggo kotakin fakir muter sinami mocok solawat kalian grup kosidah saking petir bledek subhanallah anak petir. Ya bener ya kene langit ana petir gedhe. Ana sebelumnya lamuk barangan ya Allah. Ya. Monggo selawat sesarengan. Selamate sing mandan semangat niki. Jenengan melu nyong. Kotek ana sawerane dhewe wis siap nang kinang nyong. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Sepina mali sekedap niki kotak infaknya bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak untuk damel masjid kita ternyata badhe dua lantai. Sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Terus tiap mriki nek ana selawat ora dijawabi ya, Bu. Mboten saged mangsuli selawat. Saged. Nggih pernah ya anu mlompong kabeh nyung bingung. Dalem. Oh mboten, niki kula kintun nun sewu Piyai Muhammadiyah pun nggih remen mau selawat. Leres nggih Mas Pokam nggih. Nggih menawi wonten tiang matur, shallu ala Muhammad, jawab mawon shallu alaih ngono kuwi Bu. Shallu a. Iya, ulangi. Shallu ala Muhammad. Nah, kaya kuwi kan mantep dadi wong Islam temenan. Dalam lupa niku anu lupa nu kelalen apa ora biasa niku? Oh, ora biasa. Orang-orang ngerti. Pinter banget ngelin jawabnya. Mas Banser, Banser. Kokam. Alhamdulillah, matur manun sangat. Kokam niku adalah singkatan dari...
bawa teman ya. Cicit-cicit ulangi-ulangi, kokam niku komando kesiapsiagaan angkatan muda Muhammadiyah. Subhanallah. Tepuk tangan dulu dong. Atur mbak nun sangat, alhamdulillah. Terus menawi kokam niku baretnya merah nggih. Nai banser lah barete hitam. Nggih, subhanallah. Kayak Kopassus niki pokoknya mantep-mantep nggih. Matur mbak nun sangat, Pak Kokam. Wis kerso ngerewangi kami warga masyarakat wonten ing kene tlatah Silangit derek mengamankan pengawasan dinten menika. Hari ini kita juga sakit meriksani secara langsung keguyub rukunan warga Silangit baik Muhammadiyah NU nya niki Masya Allah mantep semangat. Tepuk tangan sepina malih kangge keguyub rukunan NU dan Muhammadiyah. Sorana basa gontok-gontokan dening wingi tanggane nyong pilihan presiden Bu, sing lanang milih Jokowi, sing wadon milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Ya kan ora. Enggak masalah kan beda pilihan niku kan hal wajar. Jeneng klapa setundun ya, ora kembar kabeh. Nah sing klapa kiring, klapa dari, klapa gabuk, klapa kopyor, panak parah maning klapa gerbudeg. Jenenge klapa. Lah pemaning masyarakat cepirang-pirang benten pilihan itu hal wajar. Beda organisasi monggo sing tetep guyub rukun. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. In ah santum li anfusikum, wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma. Hari ini Anda sodako berupa uang kangge Masjid Al-Fatihah. Walaupun bentuke uang antuke sodako, mangke Allah mengembalikan kaling jenengan mboten mesti berupa uang, tapi saged berupa badane sehat, sehate wal afiat. Putra-putri soleh-solehah, keluargane ahli ibadah, duwe semangat melakoni sholat, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar. Niku gantos saking panjenengan gone pada sodakum, gono lakbala narik rizki, rizki kan betul manfaat barokallahumma. Saleh dengan sesuai ngendikane Allah, masalul lazina yung fi'una amwalahum fi sabilillah. Kamasali habbatin ambata sawa'asana billah fi kulli sumbulatimi atu habbah. Tiang sodako niku ibarat nandur wiji siji cukule pitu. Baru wis cukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya satus. Satus ping pitu sama dengan pitu ngatus. Tesi ditambah janji Allah. Wallahu yudha'ifu lima yasha. Allah akan menambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kendaki sebab senang sodako. Niki adalah ayat Quran untuk meyakinkan wong sodako. Kadang-kadang nasi ngucap. Jerene wong sodako marakna tambah suge. Jebule nyatane sodako ya kaya kie. Prosot aku ya kayak iye, mending orang sot aku san gawe. Anak, besing jawab gue. Lewi cari-cari prosot aku langsung blutak duit tiba kang langit. Nah makin ini kita jawab bahwa ternyata kita nih kan tuh ke sot aku berupa uang. Apa mengembalikan bukan mesti berupa uang bentuknya, tapi sakit berupa badannya sehat, anaknya soleh-soleha, bocah manut. Mengingatasi badan waras, alhamdulillah, makan niki ganti saking panjang gue nih pada sot aku. Alhamdulillah. Maka pengajian hari ini sing de duit karo duite mboten kagungan duit karo tenagane saking cintane kali Kanjeng Nabi urun pikiran pun ya dilakoni rawuh teng pengaosan dinten menika ini namanya ikut berkontribusi melung rewangi hal sing apik aja sampe malah berkontribusi barang sing awon barang elek kene ku fatahlik dadi wong rusak sinten wong rusak melu pengajian ora urun ora ngrewangi ora malah nyajat niku jenenge malang kadhak nang ngarep malang katak nang buri ngirimpungi na'udzubillahimin. Maka biyen Nabi Ibrahim alaihissalam niku pernah gemes banget karo Raja Namrud wis delingna berulang kali tapi ora gelem tobat-tobat wis wayahe kon ngibadah delingna nganggo lesan ora dadi nganggo perbuatan tetep ngeyel. Akhirnya muncul ide cemerlangnya Nabi Ibrahim alaihissalam diam-diam masuk ke kerajaannya Raja Namrud bareng Raja Namrud lagi berpesta ria dengan bersama prajuritnya. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam lebet tenggene kerajaannya Raja Namrud karo gawa kampak. Kampak niku sing cilik nek sing gedhe jenenge napa, Pak? Cara mriki napa? Ah, leres pada karo Cilacap, wadung. Sekedap niki grup posida melasi banget wis tak janji niki tak sawer. Niki karena semangat posidanya ini kepala sukunya yang mana kepala suku? Oh, yang ini MC-nya. Monggo-monggo niki grup posidanya niki satu set kali grup posida. Alhamdulillah kula sawer rumiyin.
MC ning gene Mas Juli ora usah repot-repot tapi ditampani. Disawer karena hari ini anak-anak kita kecanduan HP, kecanduan TikTok, kecanduan game dan lain-lain. Ketimbang isine pada dolanan HP kan mending nutuki rebana, Bu. Nutuki rebana tambah selawat malah dadi tambah mahabbah. Amin Allahumma. Kula sawer vokalisnya karena santri. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri, Bu. Oh ya, tepuk tangan maning ora apa-apa ya Allah. Wis dalah-dalah keprok kaya nglepeki daran jenengan. Santri sing kula sawer, kenapa? Biduan ya kerja, Bu. Cuma nek biduan niku kan supaya menarik kadang-kadang, maaf ya, bajune seronok, Bu. Bajune kadang sing dienggo kurang bahan. Masa di Gunung Merapi, Gunung Merapi tonjol-tonjolan. Di wudel sogi telah pengudara. Terus nganggorok mini maaf, belekan buri jadi pecilit buri. Belekan ngarep jadi pecilit ngarep. Wawis penyukui penggunung, Pak Motor metatak. Kan jadi SNS. Maaf, silit yang meletak separuh. Cara berpakaian nih, kalah karo buah nang pasar. Seniki buah nang pasar kan pada kelambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal kelambenan, buah blimbing kelambenan, nanti yang melebaring si langit bikin yang warna gori pada jaketan. Oke si langit bu gori be pada jaketan, soalnya gori ini seneng pengajian jadi ngerti syariat, ngerti aturan. Nah generasi langit gori kaya pada capek kan lantak gori ini kok wadah melarang orang di berongsong. Lani santri kalau sawer, ini kita kan di detik lalai lah. Oh iya, anak lanjut kan? Ya. Sampai jam siji subuh? Iya. Ibu-ibu kuat? Kuat. Bapak-bapak sanggup? Kuat. Bapak-bapak sanggup ibu ini kuat, nyurang milu-milu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Minallahumma. Amin. Salam ala Nabi Muhammad. Kayak kue kan Islam temenanan. Jadi mau semangat nanti jam siji. Ini ngaji nanti jam siji. Karena udah kerasa kepriar udah merengkap. Udah kerasa. Nabi Ibrahim alaihissalam melepet dari kerajaannya Raja Namrud karo gawa wadung. Ternyata wadung ini kita gue ngapruki patung-patung sesembahan, patung-patung berhalanya Raja Namrud. Apruki kapwe brush brush. Terus bareng kaproki kabeh dilewihlah patung sapi sing paling gede. Dilewih ora dihancur nang Nabi Ibrahim, ternyata arep dikalungi wadung. Bareng wis dikalungi wadung pe sapi paling gede dhewe, akhirnya ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam langsung indak lunga umpetan nang pekarangan. Bareng wis umpetan nang pekarangan, Raja Namrud selesai berpesta masuk teng kerajaan kaget bukan main karena ternyata patung-patung sesembahannya yang dianggap mulia oleh piyambake hancur porak-poranda. Langsung Raja Namrud ngucap mesti ge pola Ibrahim kur bocah tengil ketok sing ora seneng karo nyus desa iki prajurit. Beten-beten jenengan sanes prajurite Namrud ora-ora jenengan ke kokam kudu prajurite Namrud kowe-kowe jenengan ke prajurite Gusti Allah sing iman takwa karo Gusti Allah minallahumma amin aja dijawab woi pakin prajurite Raja Namrud jenengan ki prajurite Raja Namrud ki jenengan wong ora tau semboyan bobor blas Pak jadi ngeyel mulanya tiara ni koyel mak goblok ngeyel parah banget deh na'u zubillah imin aja dijawab woy aja ngelangi-langi mani kan dikikin lah woy mesti ke kelakuan Ibrahim ya anggar itu Ibrahim siapa mani musa biasa sih orang seneng ngerenyong Ibrahim tok anggar kayak caranya prajurit kalau Ibrahim nanti ketemu nanti ketemu uripnya di gawang ini, mati ya gawang ini. Kita hakimi bareng-bareng mesti ke gara-gara kelakuan Ibrahim. Gue sedikit tahu. Raja, boleh ilah menikah. Nabi Ibrahim alaihissalam teng kota, orang ketemu bu. Teng selesepan perkotaan, buat tetap panggil. Akhirnya turunlah kota tinggi ini, langit. Turun kok maling langit. Iya, bahasanya. Ari ngamuk. Akhirnya prajuritnya Raja Namrud madosi Nabi Ibrahim teng perkampungan. Bareng ketemu nang isor wit gedangan,
nanggone duku si langit, Bu. Aki umpetan, ternyata langsung cemplok, cangking, cengkeweng, gawa maringgone kerasaannya Raja Namrud, langsung disidang ke Raja Namrud. Eh, Ibrahim! Nah, jenengan jatuhin rapa apa, Pak. Kan ben dadi ketularan tambah imannya, amin Allahumma. Amin. Eh, Ibrahim! Gue mantep banget. Makin bengi malah makin anget nih, kenjoleng haji ya, ya tambah buket-buket ya buket. Siki gue ngaku benar ngarep nyongki patung-patung hancur berantakan mesti polamu. Weng kok disit raja. Aja main asal tuduh baik gue. Jenengan raja kok main tuduh baik. Nek nuduh tanpa bukti ke jenengi fitnah. Udu nyongki sing lakoni. Nek udu gue sapa. Mbok pas ngurus seneng ngaruh nyongku. Sedesa kur gue tok rasa ngaruh nyong. Jujur baik. Iya raja. Tambah mati iya. Kek ya, anu Raja Namrud. Kuduk lakuan nyong, sing apruki patung, deleng kek patung sing gede-gede, kok malah kalungan watu. Jangan-jangan ke patung sing gede-gede, kok ngapruki sing cilik-cilik, dian. Yura mungkin patung-patung kok bisa ngapruki sing liane. Ya orang percaya takon dengan anak patung-patung kok ditakon, ya semaul, ya gue ngerti. Lagi patung ngomong beraku wawa. Lho kok malah jenengan disembah Raja Namrud? Kan wis tak elingkan. Elingkan. Sudah saya elingkan. Wis wae ngibadah karo Gusti Allah, nyembah ya karo Allah Azza wa Jalla. Ayo saiki ndang tobat, malah Raja Namrud makin cengkel, akhirnya ngutus prajuritnya supaya menghukum Nabi Ibrahim alaihissalam dengan cara dibakar hidup-hidup. Prajurit gawe api unggun sing gedhe, nggih sendika dawuh temenanan. Akhirnya prajurit Raja Namrud niki damel api unggun nang tengah lapangan. Saking gede nih kue geningan di muladuk. What is muladuk? Bahasa Indonesia berkobar-kobar. Cuma kini nganggo bahasa Cilacap nganggo kol-kolaku bro. Muladuk. Kenapa bahasa muladuk ora bu? Apa dah baik? Muladuk. Saking panas ya, gara-gara mulet-mulet ya orang kurang gede mulet itu saking gede nih. Penganungan di prajurite Raja Namrud merek maring api unggun jarak 5 meter terus kepanasan ini kiplik-kiplikan orang-orang tahan mulane ternyata untuk mencemplungkan Nabi Ibrahim tenggone api unggun menika wau damel ketapel. What is a ketapel? Nah, kini kamu pelintang butuh hati-hati gitu. Nanti di preset-preset kan masih mendeng khawatir. Ketapel cara mereka apa? Pelintang. Kita harus belajar dari saudara kita orang-orang Bali. Orang-orang Bali kalau cet. Nah, mana kena orang wong Bali ini temenan nih gitu. Ya pernah ini iket-iketan nih wong Bali gue. Iya. Terima kasih mas. Gue matur banun sangat. Siap. Ipo acang, gigi matur banung sangat. Pikiran lagi malah sabar atur bawa poli nang. Gigi matur banung sangat. Hari ini, alhamdulillah dari kotak infak yang panjenengan berikan ke masjid kita Al Fatihah menikopi kantuk dana hitung cepat pakai kwikon ni 5 juta rupiah. Ayo tepuk tangan dulu, nggak apa. Ya nyatane petani cengkeh kayak gini ya, Bu ya. Halo. Jenitri. Iya. Jenitri gandul barang, Bu. Ketela. Singkong, geng. Member nggere kuruli 5 juta. Ngene kenang apa ya anger pejabat minimal forum komunikasi pimpinan daerah rawutan pengajian kok anak sumbangan itu biasanya buatan ditarik itu. Kenapa buatan ditarik? Karena dimintai aspirasinya biasanya seperti itu Pak DPR. Nggih buatan ditarik sumbangan tapi dimintai aspirasi lo buatan apa-apa Pak Wahyu ya Allah ampun gue cepet bawa ini ada jalan-jalan. Raji Pambang Ukinun, saya sangat ngapunten Pak Kiai.
Memang kalau pejabat biasanya tidak dimintai sumbangan di lokasi karena biasanya protokolernya beliau kiainya belum sampai tapi sodakonya sudah sampai duluan. Kadang-kadang nonton yang seperti itu memang protokolernya. Tidak apa-apa, insya Allah kenapa kalau DPR, Bupati, ataupun Camat itu dimintai aspirasi. Karena ketika ada masjid, TPK, Madrasah, pondok pesantren yang memang betul-betul memerlukan dana, niku saking pemerintah biasanya nonton piyambak khusus kangge ngrewangi. Kata niku Pak DPR, langsung berkoordinasi niki antara Pak Wahyu dan Pak Bambang dan jenak maringi pira ya semuanya lanjut ya kayak gue mbok kayak kayak nih sallu ala Nabi Muhammad. Niki 5 juta rupiah adalah kangge mengawali ibu bapak mengawali terus tidak hanya hari ini saja wong masjid kita ya sing bangun kula jenengan sedoyo berarti secara to be continue berkesinambungan jangan tamat namung kodur ini sawah ora wemoni ora apa-apa ya aja karena ternyata niki pembangunan masjid masih sangat-sangat memerlukan bantuan ngapa malin niki sampai 2 lantai kadar duku silangit niki salah satu perdupan terluas sedesa Wanadri ngaten nggih Pak Kepala Desa nggih nggih terpadat wonten ing latar silangit menika mugi-mugi para penduduk kayangan silangit ya bagi silangit kan kayak kayangan ya bagi menduduk kayangan silangit menika sedako estu dipun paringi gantos saking asane Gusti Allah rezeki ingkang barokah rezeki ingkang kanggo sanggo ibadah ibadah ingkang istiqomah Allahumma amin kita kan apa miki ya ayo linteng kangge kangge me linteng niki kangge me didamel teng prajurite Raja Namrud linteng niki untuk me nah memencolokkan jadi mencolokkan ya memelintengkan ah melontarkan bener melontarkan dan membalangkan melontarkan Nabi Ibrahim alaihissalam untuk sampai ke titik pusat geni sing lagi mulet-mulet mau mulane ditamel ketapel Bu. Setelah Nabi Ibrahim alaihi salam ditekek teng kene ketapelnya, wis arep dimencolotkan iku Bu. Ketika akan dimencolotkan iku seluruh yang namanya hewan nangis. Kabeh kewan padha nangis. Kenapa pada nangis? Kewan niku mikir. Mikir bahwa nek sampai Nabi Ibrahim alaihi salam sedo wafat, sinten sing badhe syiar Islam? Pikiran nek kewan begitu. Tapi diantara kewan-kewan sing pada nangis-nangisin Nabi Ibrahim sedihnya luar biasa, malah anak kewan siji sing ora gelem nangis dewekan sapa cecek Bu. Dan cecek ora gelem nangis, ora gelem donga sing apik. Malah cecek niku sengaja ndamoni geni supaya geni sing go mbakar Nabi Ibrahim tambah gede. Jenengan pernah pirsa sumerep weruh cecek lagi ndamu Bu? Mungkin cecek niku nek ndamu ya ora mungkin anak-anak ora ana tenaga niku. Ora mungkin nambah geni tambah gede Pak. Tapi dengan cara cecek damoni geni supaya geni ini tambah gede ngombakan Nabi Ibrahim AS kita ngertos cecek di pihak siapa kan katus nih Bu walaupun orang anak-anak boten-wonten daya gede saking cecek nih tapi cecek malah damoni geni supaya geni ini tambah gede walaupun orang anak tenaga nih tapi kita ngerti cecek di lani siapa dan di pihak siapa tapi kewan-kewan yang nangis mulanya anak kewan jenenge manuk emprit dia nangis luar biasa deleweran lu kepingin nulungi Nabi Ibrahim akhirnya dia tergerak untuk mabur teng danau ngambil air saking danau menika airnya langsung dibetok tenggene paruh utawi ngapunten teng kelih si manuk emprit dibetok kangge nyiram genine sing badhe bakar Nabi Ibrahim alaihi salam disiramaken teng genine mak crit ya masakan biur anggere biur kan minimal banyu sesiwur apa sa ember Bu nyetrit nek cerut jadi manuk emprut nek cerut jadi manuk emprut mesti paling bener cerit kan jadi emprit ternyata ngambil air dari danau siramakan tenggene cerit mundut banyu maning saking danau sirana maning cerit mecerat cerit cerat cerit terus bebut jenengan pinggu ya pemaning cecek cecek ke pingkel-pingkel kemekelan ngunenya guling guyu cecek dan ngecek banget para simprit walang prit prit boknya mikir mikir gue mikir karo ngaca awakmu ki sepira telikmu sepira gue boleh nyirami mbok nanti dina kiamat tanah yura mungkin sidem terus ini jawab gue nasib lenyong kita nonton bareng-bareng Ibrahim akan geseng rumpung dadi areng begitu kata cecek apa jawab ini emprit yeh cecek nyongnya pada karo kowe pada apa nih pada gedene
Kuya mikir, kuya ngaca, aku beri kamu ini geni, mau nganti tekan dina kiamat. Orang mungkin kuya geni tambah gede. Sepada pengerenyong. Seperandainya kerenyong, nyong goni nyirami geni, nyong paham, orang mungkin ke geni sidem nang nyong. Tapi Gusti lo ngerti, nyong goni nyirami geni, aku nang pihak siapa, dan aku dukung belani siapa. Gusti lo ngerti. Begitu jawabnya si Emprit. Akhirnya ternyata, tetep geni mboten sidem, Nabi Ibrahim alaihissalam diun alat tentang geni geni sing lagi mulat-mulat, tapi atas nama iman takwa ingkang kuatnya begitu luar biasa, Nabi Ibrahim alaihissalam diuntalakan tenggine geni sing lagi mulat-mulat nyatane genine kraos adem anyes kaya banyu ning kulkas. Karena saking imane dumateng Gusti Allah. Yang saya tarik kesimpulan dari cerita mangkene iki adalah semua elemen masyarakat wonten ing silangit niki kaya dene manuk emprit mangkene gitu. Walaupun kirane boten saged maringi kathah, tapi kan melu urun tenaga. Ya urun tenaga, urun pikiran, coba bayangaken. Demel panggung sebesar ini wonten tarup sak tetek bengeke sampai wonten masang rayur sampai parkiran alhamdulillah saking karang gayam kebumenon sampai raut mriki kok betul leres teng parkiran kok sampai sumur mangkene iki damter bo musung menungsa damter bayangkan DPR Pak Kiai Pak Lurah damter niki biasanya nggih ngusungi watu. Niki nggo ngusungi menungsa berarti nggone mudhun ra ora tuk siji-siji suntek meneng nggo hidrolik. Kaki besipun bayar. Dan ternyata rawuh mriki adalah ikut berkontribusi. Memang ngapunten. Barang 5000 ketone cilik, Bu. Tapi rawuh panjenengan ta mriki adalah makili kaya dene emprit. Gusti Allah pirsa jenengan belani sinten, dukung sinten dan di pihak mana Gusti Allah lebih paham. Inilah kami keluarga besar masyarakat Silangit Sepina Mali. Tepuk tangan dulu dong buat perjuangan warga masyarakat Silangit. Sing keprok insya Allah bisa lunga kaji kabe. Ingin berangkat haji? Udah daftar apa belum? Ya om. Jadi kita judul mau kepingin tok. Mudah-mudahan walaupun kepingin tok sakit ziarah Mekah Madinah. Lantas Bapak Haji Ibu Haja. Amin Allahumma. Ya Allah jam 11 seperapat Bu. Helm? Jam sanga. Niku jam sanga nih wong kayangan. Terus jam sanga. Nun saya sangat pulau niku nembe wangsul sakit rumah sakit ibu. Mungkin jenengan buatan sakit meriksani pulau ngonek meriang. Karena kalau belajar profesional meriang kayang apa ya. Raketan meriang. Dan niku lo mau. Jadi buatan jengkel sih cuma kecewa. Kecewa niku lo kenang apa. Kalau pun duki dereng-dereng dimulai acara nih. Kali nunggu katus niku lho Bapak Ibu, nunggu tamu undangan yang belum hadir kan maca Quran juga lama. Indonesia Raya juga perlu waktu kan Bapak Ibu. Terus nek ngaji kepengen niku nun saya sangat fokusnya juga kurang. Sedangkan mubalek niku dituntut seniki kudu lucu, nek ora lucu ora payu. Nek ora lucu ngantuk kabeh alasane lah majune boboi. Padahal setiap kiai sama dakwah niatin niku yo ngajak sing kesaenan cuma niku wau Bapak Ibu. Kami harus betul-betul matur wekdal. Apa wali kula mau pun matur sak jane kula kali-kali panitia nang timoi mawon, tapi panitiane mboten paham kados e. Malah pidato sambut dua wong iki sepunyung buatin yo salam pemati ping telu. Ya yang ngono sunah salam ping telu tapi sing pengerti yang ngerti wektu. Ora apa-apa sekali-kali nyeneni wong tua. Karena ngapunten sangat niki kula jujur kali jenengan. Kula nunggu setengah jam niku wajar. Kulo naik jam 9, mesti kulo kasih ki setengah jam dugi tenggene lo ngasih. Untuk apa? Silaturahim dengan warga, silaturahim dengan panitia. Kulo nulis tamu penghormat lan sinten maunya lan tujuane pengajian panitia kepingin yang seperti apa disampaikan teng kulo. Foto-foto juga lama, kulo paringi wekdal setengah jam. Insyaallah pun cukup. Lah setengah jam niki nunggu wajar kulo. Mencene ceramah samanya kudu nunggu. Setengah jam kok nunggu wajar. Satu jam nunggu tuman. Kalau tengah jam lo nunggu, tertinggal bali temulah. Ini kejadian, Bu. Seumur hidup lo nunggu pertama nih. Nanti pengajian lo tinggal bali. Karena lo kok panitiannya kebangetan. Lo dijanjani naik jam 9. Setengah 9 lo pun duduk di lokasi. Itu acaranya hajatan khitanan dan ada kepanitiaan sendiri. Nah, lo pun duduk setengah songo, lo pun ngobrol, pun foto-foto. Terus dah lo kayak apa, istak turuti tanggu lo. Nah, jam 9 lo ngeseprapat, lo kasih sholawatan mau nih, kok singkali ngurubahkan lampu nih, lo. Lagi rame jam masa ini. Lo tanglet, Pak, lo naik jam pinten.
Anu gini Mbak Mumpuni, maknya nek selesai pengajian jangan langsung pulang karena nonton salah satu habaib badhe mimpin doa. Oh gini monggo malah saya kotak direk tabarukan. Tetapi kalau naik jaminan, monggo kita bersolawatan. Iya nyung munggah capira. Kita berserakalan bermakhlukat. Iya nyung munggah capira. Nyung pun kepingin ngerti bentuk ngukur waktu bu. Maturi mereka setengah 10. Koyo serapat lah nunggu sejam. Apa salahnya nunggu sejam? Kotak ngobrol maning setengah jam. Setengah jam lewat bu, sampai setengah 10 puluh tetap dering dunggahkan padahal korinya belum ngaji. Pidato sambutan panitia nggih dereng, lurah nggih dereng nyambut padahal temen iku lurah nggih rawuh. Secara protokoler lurah nyambut ya mestine rawuh kudune nyambut. Dan ternyata sampai jam 10 kula tetap dering dunggahkan. Akhirnya kula memang mendel mawon wis ora ranana nafsu apa-apa kula mangan ya bubuk nyong. Awak nang meneng wae nyong pancen. Nunggune wis karo tengah jam lewat kula. Akhirnya ternyata dereng acara dereng dimulai tiba-tiba saya langsung dinaikkan. Surah apa? Lo salam, lo dong ngakakan sohibul hajat. Dan lo matur teng panitia dan jamaah semuanya teng panggung. Saya gak ada niatan ceramah tapi niatnya lo kondangan. Tak kondanganin, hanyong. Lo kondanganin malah. Lo kondanganin, acung bangsa lo amplop di sedangkan nang ulo. Akhirnya lo pamitan lo balik. Orang urusan kalau amplop bisa rok duit saking sohibul hajat, buatan lo tampani. Sebutan urusan hal-hal seperti itu malah karena apa berarti panitia ini sebelum janji-janji nanti kalau nunggu lebih dari satu jam punya nanti kalau tengah jam kalau nanti buatan naik-naik dan akhirnya memang buatan matur kali sinten-sinten nanti asisten itu kaget kok mumpuni sampai terjadi seperti ini karena nembe pertama kali lo seperti itu memang saya sangat akhir-akhir ini memang lo rati ngedrop ngedropan itu badan itu buatan sehat buatan sehatnya jarang sangat istirahat lo film itu jarang sangat. Durasi film kalau paling lama niku 3 jam ibu. Dugi gerak kalau makin subuh. Subuh makin injang kaki kalau mangkat malik ke wadah selintang. Melewat niku ke bumen. Wadah selintang pagi ini malik jalan malik. Lalu nih naos langsung gabas kalau teng Blitar Jawa Timur. Sampai 3 hari ke depan sampai dinten Jumat injang teng Banyuwangi. Kalau saya buat ngatur wekdal, ya non sewu sangat. Panitiannya gak konsisten kalau tinggal balik. Kita masuk ingat balik. Ini kan bisa aman nyong. Tenang baik. Terus amplop sih buatan kalau tampi sepindah gini ku adalah ketika saya tidak ceramah dan saya hanya sekedar datang ke pengajian karena panitia yang belenjani waktu. Yang kedua adalah non sewu kontennya kejadian ketika kalau ceramah ternyata konten tiang tengah jengnya kalau sedo tiba-tiba saja gitu. Ini ku punyai ngundang kulo dan nunggu sampai 4 tahun saking senangnya kepanggil kulo tiba-tiba sedo dan ternyata kalau matur kali panitia saya tidak bisa ceramah karena memang ngapunten sangat. Saya juga kadang nisok tiba-tiba tengah jengi pulau beliau tindak nonton ingat sanik Gusti Allah. Ternyata suaminya bilang boten mumpuni tetap jenengan ceramah karena guburakan nagare istri naik pulau walaupun di depan jenazah istri saya tetap jenengan ceramah. Mau tidak mau kalau tetap guburakan nagar karena almarhumu manporimal wasiat. Niki wasiat terus kalau tetap ceramah setengah jam kalau ceramah. Dan kalau matur amplop bisa roh tidak saya terima, monggo saya hibahkan kembali kepada panitia. Silakan kangge memakmurkan musola dan santri nekunya. Terus membuatkan kalau tampi. Tapi ketua panitia orang sendiri pikiran amplop berat tertampa nih aja teman yakin. Karena memang niki waktu dalih sampun tipun bagi-bagi, pahin salah sampun cukup. Mudah-mudahan kita sesuai kahal bilang kemeriki tipun tetapakan imani, tipun tetapakan islami, tipun tambahi ikhsani. Maringi sehat panjang yuslo, yusai kamarfat ingkang barukah, maringi putar putih soleh-solehkah, barkingkang ahlul ibadah, barkingkang ahlul jannah, pungkasan yuslo sakit husnul khotimah. Amin Allahumma. Lesunan pun konturan pun cengkarumin, sak pangke akhinal kiram, romo kirohim. Saking produk pesantren Lanatri badhe mimpin doa ibu. Ada informasi sedikit dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan wali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kondur umin ibu. 2 menit masa kedap sama ke romo ke rohim. Kagam mengimai doa pesantren dan mereka. Yang pertama romo ke bagi matur bandung sangat rawi pun. Masa membimbing kami warga masyarakat silangit matur bandung sangat kiai. Matur bandung sangat uki Pak DPR Pak Wahyu Pak Haji Bambang. Matur bandung sangat saking kanit saking Kapolres Banjarnegara Pak Kompol matur bandung sangat. Pak Kapolsek Matur Pincang Pak Kepala Desa matur bandung sangat Pak Kepala Desa mendukung kami warga silangit. Mudah-mudahan saat di pari panjang kondur dengan tidak ada alasan satu apa
saking kepanggi malisanis majelis amin Allahumma. Segala penyakit mampunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.